Kita minangka mukadimah kita lajengke pembahasan kita bab 10 nggih menika kita membahas tentang bab enten mriku at-tabarruk utawi mencari berkah, mencari berkah. Babipun enten nggih kitab aslinipun nggih menika babu man tabarraka bisa jaratin au hajarin wa nahwihima. Bab seseorang sing golek berkah terhadap suatu pohon dan batu dan semisalnya. Jadi kalau ingin mukadimah pun kita bahas tentang bab tabarruk, pilih inti ringkesipun keberkahan niku dua Gusti Allah satu. Nomor dua, keberkahan niku saking Gusti Allah. Nomor tiga, berkah niku nek goleki berkah ya kudu kanthi cara-cara sing diajarke kalih Allah lan Rasulullah. Ngaten. Berkah niku sesuatu sing gaib, mboten saged kita tingali secara fisik tetapi kita raosaken. Mila satu hal sing gaib kita kudu ngikuti nek golek berkah kudu ngikuti kanthi cara-cara sing diajarke Nabi. Bahkan hal sesuatu sing enten mriku jelas dipraktekke Nabi mawon, ati niku kudu ngerti, kudu memahami inti daripada ngerjakake sesuatu niku. Contone sinten Umar bin Khattab niku ketika mencium Hajar Aswad niku eneng atine pun ditata kalih piyambake ngendika, "Inni a'lamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa'u." Hajar Aswad, aku ki ngerti kowe iki ya watu kuwi. Ora iso ngeki manfaat, ora iso ngeki madarat. Walaupun jane Hajar Aswad niku batu sing saking surga. Tetapi Umar ngendikake ya iki ya watu, ya makhluk, ora iso ngeki manfaat, ora iso ngeki madarat. Walaula anni ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Umpama aku ora ngerti nabi ngambung awakmu, aku ya ora ngambung. Aku ngambung awakmu ora kok mergo awakmu ki keramat, mergo awakmu ki bertuah ora, tapi aku ngerti Nabi praktekke pas haji atau umroh mencium Hajar Aswad, lah aku mencium Hajar Aswad. Nah ini para Bapak Ibu, Hajar Aswad men disikapi seperti itu oleh Umar bin Khattab. Mila kita dalam memahami berkah kedah mengikuti ingkang naminipun para sahabat, mengikuti cara-caranipun Nabi, gitu nggih. Mboten saben hal terus digoleki berkahe kanthi cara sak senenge. Kados dene masjid niku tempat berkah. Nabi ngendikake afdhalul biqa masajiduha. Satu tempat sing paling mulia sak gempolan mriki sing paling mulia, tempat sing paling hebat ya masjid. Ning golek berkah ning masjid niku ora kok terus diusap-usap lawange, diambungi temboke ngoten ngene. Dititili keramike mboten. Dikone senteng tengah. Kone daringan. Mboten, tetapi kanthi cara ibadah. Salat sunnah. Niku men masjid Hajar Aswad. Napa malih sesuatu sing mboten enten penjelasan nek niku berkah. Ngaten nggih. Sagedipun pahami Bapak Ibu? Ngaten. Kita baca hadisipun. Termasuk para Bapak Ibu nggih menika tiang-tiang soleh. Tiang soleh niku kita enten mriku golek berkah kanthi dugi teng majelis taklime mengambil keberkahan ilmune. Mboten kanthi cara nek wis meninggal dijikuk berkah ning nggon kuburane. Kuburane dijikuki krikile, dijikuki lemahe gitu ya. Mboten ngoten niku carane. Kiai Haji Muhajir Amsar, penulis kitab Misbahul Zullam Syarah Bulughul Maram saking Tangerang, aslinipun Tangerang rahimahullah. Piyambakipun pun boten enten pun sedo. Ndamel kitab bahasa Arab kabeh niku 4 jilid namanya Misbahul Zullam Syarah Bulughul Maram. Piyambake ngendikaken termasuk bid'ah mungkaroh diingkari. Niku nggih menika ngelus-elus sing jenengane enten mriku kijing napa maesan batu nisan diambungi. Nah niki sesuatu sing diingkari betul ngendikanipun Kiai Haji Muhajir Amsar. Imam Al-Ghazali rahimahullah, Imam Ghazali kita mungkin
boten asing, familiar kali Imam Ghazali. Imam Ghazali ketika akan mencium kuburan itu termasuk adat daripada orang-orang Nasrani. Nah niku. Ngendikanipun Imam Al-Ghazali wonten kitabipun Al-Ihya. Nah, kita menawi pengen angsal keberkahan tiang-tiang soleh nggih kanthi meneruskan perjuangane, nguri-uri ilmune, mendoakan gitu nggih. Mendoakan tengene tiang soleh. Kemudian nggih hadir teng majelis taklim nek niku tesih sugeng, tesih hidup ngeten. Nah niki ngaten. Kita baca hadisipun para Bapak Ibu nggih menika ayatipun pertama. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala, afara'aitumul lata wal uzza wa manatas salisatal ukhra. Maka apakah patut kamu hai orang-orang musyrik menganggap Lata dan Uzza dan Manata yang ketiga, gitu nggih. Yang ketiga dari yang paling lainnya maksudipun ya menika dadi sesembahan sak liyane Gusti Allah. Katanya. Terus Allah mencela, mengajak berpikir tenggenipun tiang-tiang Quraisy dan mencela, mosok Lata Uzza Manata mbok sembah mbok eneng kono pundi-pundi tok dadekke Tuhan yang ketiga. Ya. Tuhan saka sakliyanipun Gusti Allah. Tok ibadahi ngeten nggih. Nah ngeten. Para Bapak Ibu perlu dipun pahami pilih Lata Uzza Manata niku berhala terbesar saking tiang-tiang Quraisy zaman rumiyin ngeten nggih. Dan kita ampun bayangke Lata Uzza Manata ki patung kabeh niku mboten. Senes patung sedaya niku patung kaya ana nggon ngarep napa nggawa pentung gede kaya patung Bupala. Nggih napa patung Bupala? Nggawa pentung niku lho. Mboten kaya patung sing disembah semua tidak berbentuk patung. Kita jelasaken berdasarkan tafsiripun wonten gen kitab-kitab tafsir dan penjelasanipun para ulama. Pertama, afara'aitumul lata. Lata niku napa? Ngeten nggih. Penjelasan pertama dijelaske wonten kitab tafsir Ibnu Katsir enten gen tafsir At-Tabari bilih lata niku nggih menika satu patung sing dijenengke lata krana pecahan daripada kata ta'ala. Kan enten Allah Ta'ala ngeten dipecah dadi lata ngeten nggih. Min ismillahi ta'ala. Jadi saking namanipun Allah dipecah saking namanipun Allah terus diplesetke namanipun nggih menika Al-Lata. Kan Allah saking alif lam ha. Terus dipecah enten mriku diplesetke dadi Lata. Jadi Lata niku dianggap Tuhan, dianggap pangeran sing iso ngeki berkah, iso ngeki ngabulke donga dan seterusnya. Patung. Penjelasan pertama niku ngendikanipun Ibnu Jarir At-Tabari dipun ngendikaken wa kanu qadishtaku ismaha min ismillahi ta'ala faqalu an latta ya'nuna muannas minhu ta'ala Allahu an qaulihim uluwan kabira. Jadi lata niku satu berhala sing saking pecahan kata Allah diplesetke. Allah dadi lata ngoten. Saged dipun pahami nggih, salah nggih. Nomor kalih, lah ning penjelasan nomor kalih gimana kok lata niku jenenge seseorang. Asline enten mriku seseorang. Nggih menika dijelasaken lata niku seseorang jenenge mboten dijelaske ning kebiasaane yalutu as-sawiqa. Ngadon roti sing dikekke nanggone wong-wong sing haji wekdal semanten. Ngeten nggih. Dikekke wong haji sedekahke. Dadi wong sing lomo dermawan ngeten nggih piyambake anggere nek wong haji gawe roti. Lah ngadon roti niku bahasa Arabe lata yalutu. Diadon, digawe roti terus dikeke wong sing haji. Lah bareng suwe-suwe wis mati. Bareng mati anggere nek wong haji merasa kehilangan. Wah, saiki wis ora nek sing tukang ngeki roti ya saiki ya. Wah, kuburane nang kono. Akhirnya napa? Kuburane dikeramatkan. Karena dianggap enten mriku bertuah. Iki kuburane wong soleh, kuburane wong apik. Dan seterusnya akhirnya disembah.
Akhirnya disembah. Dipun jelasaken kalian Imam Ibnu Katsir wa kana allata sakhratun baidaun mankusatun wa 'alaiha baitun bitaif lahu astarun wasadanatun. Dadi lata niku patung putih diukir eneng daerah Taif sing dikai kain lan enek sadanae. Kain niku ya ditutupi kain. Biasa sakniki kathah ngoten iki. Contohnya tiang-tiang Bali berholone dikai kain dikemuli ngoten nggih. Kaine nek ning Bali napa kotak ireng putih ngoten nggih. Nah, ya macam-macam niku dikai kain, terus enek sadanah. Sadanah niku napa? Kuncen. Kuncen niku napa? Ya sing juru kuncine. Nek arep ndang duwe anak, sajenmu kaya ngene. Nek ndang pengen munggah pangkat, sajene beda. Ngene. Nek pengen ndang entuk jodoh, sing jomblo-jomblo. Entah ada bojo, sajene kaya ngene. Maka niku juru kunci. Dan enak juru kuncine. Wa kaulahu fana'un mu'addam inda ahli Taif wa hum saqifun wa man tabi'aha yaftakhiruna biha alaman sak teruse ngeten. Lah, dipun jelasaken dia menika lata niku asal muasale rajulun yalutu as-sawiqa. Kana rajulan yalita lil hajiji fil jahiliyah as-sawiqa. Pilih lata niku ya satu profesi pekerjaan nggih enten mriku seseorang tukang gawe roti dikekne nanggone wong sing haji. Nah, terus usih mati iki mau bareng ngoten nggih falam mamata aqafu ala qabrihi fa'abaduhu. Ketika tukang ngeki roti niku mati, nah kuburane akhirnya dikeramatke di iktikaf semedi terus diibadahi. Nauzubillah min dzalik. Mila para Bapak Ibu, lata niku asal muasale saking kuburan sing dikeramatke akhirnya dijadikan berhala, disembah. Mula enten Islam niku nggih enten mriku sejarah tentang kuburan niku panjang para Bapak Ibu. Mila Nabi Muhammad wong salwangsul bahkan enten riwayat puluhan riwayat hadis kan ngati-ati terhadap kuburan. Ya nang kuburan ki ziarah ndongake nanggone penghuni kubur lan kanggo mengingat akhirat pun titik niku. Mboten golek berkah, mboten nek ndonga ning kono jare kondang mustajab dan seterusnya mboten enten. Karena apa kuburan ini asal muasal terjadi kesyirikan di kuburan itu. Kawit zaman Nabi Nuh alaihi salam. Nanti surat Nuh dipun ceritakan berhalane Nabi Nuh niku berhalane umat Nabi Nuh niku enten gangsal. La tadarunna waddan wala suwa'an wala ya'uqa wa yagusa wa nasra. Enten 5. Lah berhala 5 niki asal muasale seseorang soleh, tiang sing soleh, tokoh agama adalah setahun bareng meninggal. Ya paling letih sesasi rong sasi meninggal bareng. Akhirnya apa? Bareng dikubur. Nah, setan bisiki. Ya, kuburannya coba dikai gambare, dikai patunge. Suwe-suwe ya kuburan iki dipengaruhi oleh setan. Kuburan iki nggon mustajab. Kowe nek donga ning kuburan ngono ndang tekan. Nah, kowe iki dosamu akeh nek donga langsung apa ya tekan. Dongamu ya kudu dilewatke nang gone wong soleh sing wis mati kuwi mau kon njalukke nang Gusti Allah kono. Ah betul. Akhirnya mulai itu mriku. Suwe-suwe sing dijaluki malah kuburane. Nah niki para Bapak Ibu nikulah sing dipun wastani enten mriku berhala zaman rumiyin niku asal muasale saking kuburan sing dikeramatke sehingga terjadi akhirnya dipun sembah. Kemudian nggih menika wal Uzza afara'aitumul lata wal Uzza. Berhala pertama lata asal muasale saking napa niku? Nggih wong sing dermawan tukang gawe roti dikekne wong sing haji. Bareng mati meninggal kuburane dikeramatke. Suwe-suwe dijaluki disembah. Asal muasale kuburane mung disemedeni, diiktikafi. Semedi ning kono, wis sewengi rong wengi ning kono pengen apa gendang keturutan, enten mriku sewengi mendeking enten mriku, mendeking niku napa? Wis pokoke semedi ning kono. Ndang ngene merenung ning kono. Padahal enten masjid ya nek ning ora tau gelem nang masjid malah ten mriku ngoten niku. Ngeten ya. Nah, kemudian sakniki Uzza niku napa?
Uzza niku nggih menika pohon besar sing wonten mriku enten ternyata penunggune gitu nggih. Enten setane enten demite. Dingendikaken kalian para Bapak Ibu, para ahli tafsir Ibnu Jarir At-Tabari yang menika wa kadal uzza minal aziz wa kanat syajaratun 'alaiha binaun wa astarun binakhlatin wa hiya baina Makkah wa Taif kanat Quraisy yu'azzimunaha. Ngeten nggih? Pilih Uzza niku wit gedhe sing dikei kain, dikei selambu neng antarane Mekah kalian Taif sing tiang-tiang Quraisy sami mengagungkan. Gitu nggih. Jadi ndelalah wite niku enten jine, enten demite. Agar nek wong lewat ganggu, le arep nyandi le. Nyai sajen yang rene dhisik. Ngoten. Lah akhirnya para bapak ibu disembah, dianggap bertuah, dianggap bertuah. Maka ketika Fathu Mekah, Nabi SAW mengutus Khalid bin Walid kangge menghancurkan sing naminipun ya menika Uzza. Khalid bin Walid mangkat Uzza dihancurke. Perlu nggawa senso. Nek wit kan di senso. Senso. Zaman Nabi menenten senso napa dereng? Dereng nggih. Dadi kwetok kono. Betul, melayu teng antara Taif kali Mekah napa niku dipotong dirobohke para bapak ibu. Lah, bar ngoten Khalid bin Walid bali. Bali niku diomongi kali Kanjeng Nabi, lho awakmu rampung tugasmu. Lho rampung pripun Nabi? Wite pun kula kethok ya Nabi. Pun kula tumbanggil Nabi. Lho ijek enek urung rampung. Coba jajal Bali ya enek apa ning kono. Betul. Bareng Bali ternyata para bapak ibu enek jine sing nunggu enten mriku. Singkat cerita ditantang kalih Khalid bin Walid ngalih apa ora? Ora tak beleh kowe. Betul. Akhirnya kita ini terjadi gelut pertikaian kali Khalid bin Walid dipateni kali Khalid bin Walid. Bareng ngoten Khalid bin Walid bali teng Nabi ngendika wis rampung tugasmu. Sik dijenengke Uzza ya kuwi, penunggune wit kuwi mau. Wite mbok ketok wis rampung, penunggune mbok pateni rampung wis ngene. Jadi jin niku ya iso dipateni. Nalikane ngetok jak gelut kok mati ya mati tenan. Jin niku ya mati iso mati ngene. Ngoten. Niku jenenge Uzza. Uzza niku napa wau? Wit gede sing dikeramatke. Dianggap bertuah. Nggih. Dianggap diberkah enten mriku. Niku Uzza. Kemudian wa manata salisata ukhra dan berhala manata. Manata niku ya menika hajarun. Manata niku wit. Nah, kok wit napa niku? Watu gede. Watu gede sing dikei sami dikei pendopo, dikei selambu nyediani wong-wong nek semedi enten mriku. Niku berhala manata. Dan akhirnya nggih dihancurke ketika zaman Fathu Mekah. Terus para bapak ibu, Lata niku asal muasale kuburan. Uzza niku nggih menika wit gedhe sing enten penunggune. Manata niku watu gedhe. Artine kita ketika mbayangke disebutke berhala enten Quran niku ampun bayangke oh patung, urung mesti belum mboten sedaya patung tetapi enten wit gedhe, enten kuburan, enten napa niku tempat-tempat sing dianggap keramat watu sing bertuah, dianggap petilasane sinten, nggih, tau tinggi lungguh kiai sinten, tau tinggi leren sinten, terus akhirnya dikeramatkan niku berhala. Sedaya dipun wastani berhala. Mila para Bapak Ibu, nikilah asal muasal kesyirikan tiang-tiang Quraisy zaman rumiyin menyembah berhala niku ya enten sing nyembah wit gedhe, enten sing nyembah yen mriku mundi-mundi denganipun watu gede teng kuburan ngoten. Mila kok para bapak ibu enten kejadian umat sak menika ngaten ya berarti ya napa? Ngeblat niku napa? Fotokopi zaman rumiyin gitu. Ngoten niku ternyata dan niku dilarang. Dipun larang. Nyata ya. Berikutnya nggih menika hadis saking Abu Waqi' Al-Laitsi. Yang mbake menuturkan satu saat nggih piyambake sak kanca-kancane medal kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuju tenggene perang Hunain. Jadi Waqid Al-Laitsi niku termasuk
piyambake lagi mlebu Islam. Lagi mlebu Islam terus ngelu perang Hunain. Jadi perang Hunain itu kejadiannya sabare Fathu Mekah. Lah, ketika Fathu Mekah niki anten sekitar 2000 orang niku nembe masuk Islam. Ya urung patek ngerti ilmu, urung mendalami iman niku napa, Islam niku kepripun. Nah, tapi dia langsung tempat perang. 2000 orang. Jadi pas perang Hunain niku sing budal tiyang 12.000, 12.000, sing 10.000 niku wis sahabat-sahabat sing wis senior, wis mlebu Islam suwe, sing 2000 niku sing nembe masuk Islam. Dan ilmune dereng patek wonten. Kemudian ketika enten mriku tiang-tiang rombongan perang Hunain niku wau nglewati sebuah pohon, ngeten, pohon besar sing dipun wastani Zatu Anwat. Pohone jenenge Zatu Anwat. Zatu Anwat niku maksudnya sik duwe centelan. Artinya tiang-tiang jahiliyah musyrik zaman rumiyin nek pengen berkah, pengen golek berkah ning wit mriku wau, pengen panene ndang berlimpah ya, pacul larit dicantelke enten mriku. Nggih. Pengen napa niku dagange gen lancar engko rombonge iruse candhalke ten mriku sik sewengi engko dika mangkat lunga sesuk. Pengen tokone gendang laris sapa njikuk napane. Pokoke golek berkah saking wit gedhe niku. Dadi wit gedhe. Jenenge Zatu Anwat, pohon sider. Namanya Zatu Anwat. Randu alas kulite. Randu alas nggih randu alas. Randu gede ngoten mungkin kita. Lah, barang ngoten para Bapak Ibu, sing tiyang 2000 lagi mlebu Islam niku ijek kepencut, ijek kangen pengen baleni masa-masa jahiliyah. Wah, kita kok nyeni ngono ya. Kan jenenge ngurip-urip kearifan lokal katanya. Padahal kejahatan lokal niku wonten kearifan lokal. Pripun? Nabi, ngenten Nabi. Mbok awake digaweke wit gedhe, ditandurke wit gedhe, sebuah wit ringin apa wit randu apa wit sono keling apa wit pohong, nek pohong kecilian ngene nggih. Napa mriku mengko dinggo golek berkah teng mriku Nabi. Ketoke kok penek ngono nyeni ngono ya. Golek berkah ning nggon ngisor wit rindung ya selapan dina pisan nang rono golek berkah. Nabi pripun tanggapane? Allahu Akbar. Kaget Nabi, kaget tenan. Dan Nabi duka, marah, kaget, heran. Heran bukan karena hal yang baik tapi Allahu Akbar. Innaha as-sunan. Kultum walladzi nafsi biyadih kama qalat Banu Israil li Musa. Ngertenono. Iki ngono kelakuane, lakon-lakone wong Bani Israel zaman dhisik. Wong Yahudi, Nasrani zaman dhisik. Ya kuwi awakmu ki persis penjaluke padha karo wong Bani Israil njaluk nanggane Nabi Musa. Piye? Ya kuwi ija'al lana ilahan kama lahum alihah qala innakum qaumun tajhalun. Enten nggih surat Al-A'raf dijelasaken bilih ceritane Nabi Musa niku sak rombongan saking Mesir pindah teng Syam, wekdal semanten nglewati Laut Merah. Terus Firaun diklelepke teng Laut Merah, bar lagek keweh-keweh dislametke Gusti Allah. Lah kok lewat enten suatu desa enek berhalane, kaum-kaum Bani Israil iku njaluk berhala. Nabi Musa ketoke nyembah berhala yo penak yo, kelingan jaman dhisik ngono ketoke apik ngono lho gitu. Kula digaweke berhala, Nabi Musa marah ngene. Innakum qaumun tajhalun, wis sira kabeh kaum-kaum sing bodoh. Bodoh. Lagi keweh-keweh diselamet karo Gusti Allah, mosok arep menyekutukan Allah. Allah sing nyelametke awakmu digacar-gacar Firaun berdijajah puluhan bahkan mungkin ratusan tahun karo Firaun, diperbudak karo Firaun, diselametke karo Gusti Allah, iso nyebrang Laut Merah, Firaun diklelepke ning Laut Merah. Lah kok arep menyekutukan Allah. Lah bodoh sira kabeh iki. Lah Nabi Musa duka kedel semanten. Lah Nabi madake sing njaluk wit niku dipadake karo niki. Bani Israil kuwi padha iki. Piye penjaluk kuwi padha. Lagek wae, ya ta? Fathu Mekah diampuni ora dipateni. Ngene nang peperangan selamat kabeh mlebu Islam. Lah kok malah njaluk
berhala njaluk wit gedhe arep golek berkah ning wit kono ki mau. Ngeten nggih? Lajeng Nabi Muhammad nglajengaken latar kabunna sunanaman kana qablakum. Lan awakmu bakal mengikuti lakon-lakone tradisine wong-wong sadurungmu ya kuwi wong Bani Israil iki. Praktek awakmu ngelu perbuatane wong jaman dhisik, jahiliyah jaman dhisik mbok ikuti ya ngene iki. Njaluk berhala, njaluk wit gedhe arep golek berkah ning wit ki mau. Nah, para Bapak Ibu, saking dua dalil niku saking Al-Qur'an ya menika enten surat An-Najm ayat 19 enten hadis riwayat Tirmidzi niki jelasaken bilih maksudipun enten mriku golek berkah niku carane mboten kanthi ngoten niku wau. Ya tenggene berhala, wit gedhe, watu gedhe, teng kuburan sing dianggep keramat. Ngeten nggih. Sok kuburane men mboten jelas iki kuburan apa udu. Wis didaku kuburan men iki kuburan kok. Iki kuburane mbok enek ora. Niku ternyata pun enten ke zaman riyen namanya masyhad. Bahasa Arab masyhad niku ya petilasan utawa jane kuburane ning adoh kono. Ning dianggep ning kono wis perwakilane cabange ning kene dikeki kijing, dikeki pendopo, dikeki omah, digoleki berkah enten mriku kuburane tiyang saleh sinten, kuburane sinten. Ane ki waliyadzubillah. Dan iki para Bapak Ibu, mengke bab-bab berikutnya terus enten menjelaskan tentang kita kan nggih ngati-ati terhadap ingkang naminipun kuburan. Kita golek berkah niku kanthi cara sing diajarke Gusti Allah, tenggenipun hal-hal sing diisyaratke Gusti Allah. Mboten tengene kuburan, mboten tengene wit gedhe, watu gedhe. Ngoten. Dan luar biasa niki kejadian sing enten nggih zaman Nabi niku ternyata sakmenika tesih enten mboten. Tiang-tiang sing ngoten niku. Tesih wonten para Bapak Ibu nggih golek berkah nang wit gedhe ning watu gedhe enten ngen napa niku kuburan sing dianggep keramat atau bahkan kuburane men mboten jelas. Di kuburan iki jane kuburane sapa, sejarahe kepiye, asal usule kepiye, pokoke ming diyakini ngoten mawon. Nah niki ternyata ya sami kalih tiang-tiang zaman rumiyin dan ditegur kalih Nabi tegur. Kita pados berkah tiang Islam niku enten masjid. Kita pados berkah tiang Islam niku ibadah enten jero masjid. Napa malih mengke enten 10 malam terakhir Ramadan kita hidupkan masjid kita kanthi ibadah. Nggih salat sunnah, nggih zikir, membaca Al-Qur'an kanthi sedekah. Kita hidupkan bibar rampung taraweh, kita enten masjid sak jam, 2 jam, sak ngantuke mungkin nembe kundur ketika 10 malam terakhir. Iktikaf. Imam Syafi'i enten madhabipun Imam Syafi'i, iktikaf niku mboten kudu sak wengi. Ya sak jam 2 jam niku pun diwastani iktikaf. Bar taraweh kita mandek antos jam-jam sedoso mungkin pas sedeng luwe tekan ngomah lah mindu baleni kolake melih gitu masyaallah. Napa mungkin sing justru pun diniati sangat tekan wengi mungkin enten sing sedekah ngeten enten sing enten mriku memberikan fasilitas napa nggih cagak lek nggih. Enten satu masjid niku enten. Dadi nek wong itikaf ngeten, dadi 10 malam terakhir niku mboten lowong kalih tiang-tiang sing sedekah. Wis pokoke sangger ning masjid kono mengke enten ibu-ibu sing ujug-ujug ngeteri napa ngeten-ngeten. Nggih cagak lek. Masyaallah. Niki entuk ganjaran niku entuk ganjaran entuk berkahe malam Lailatul Qadar. Sedekah kok pas enten nggih malam Lailatul Qadar lebih baik daripada sedekah 1000 bulan 82 tahun lebih 1000 bulan itu. Lah mila kita manfaatke. Bapak-bapake ya sing istilahipun sing sregep ibadah enten ngen masjid. Ya, keseleh zikir, keseleh maca Quran, keseleh salat ya leren kalih gawe kopi dhisik diangsal gitu ya. Ngobrol ya angsal sih penting ora lahan ora ngrasani. Ngobrole sing sae-sae tegese. Ngobrol sari ini uripun. Sing penting ora gawe dosa ngono. Nah, niki kesel leren sik mboten napa-napa. Niki itikaf. Itikaf kita biasakan, kita usum nggih.
Enten beberapa masjid mulai enten mriku giroh semangat kangge nindakke itikaf Bapak. Ngeten. Oh nggih, gosong. Nggih. Nggih, mampu napa niku gitu. Napa cedhakan pundi sing sing mantu? Bakar panggang. Aman, mboten enten. Oh, tiyang mantu. Niki. Oh, ya, kita ambune riyen nggih. Ngeten. Lah ngoten, terus kita hidupkan. Golek berkah enten masjid. Masjid niku tempat sing penuh kebaikan ketika kita saged ngibadah enten sakjroning masjid. Kita pengen kebaikan kita masjid. Enten masalah napa kita tenggenipun Gusti Allah. Nabi SAW ketika enten masalah morone tenggen Gusti Allah. Dan hadis riwayat Abu Dawud dipun jelasaken idza kazabahu amrun shalla. Nabi ketika mendapati satu masalah, Nabi niku moro salat. Salat teng masjid. Enten masalah ngeten nggih. Mboten tengene tempat-tempat sing kados ternyata praktekipun tiang-tiang jahiliyah Quraisy rumiyin ngeten tempat-tempat sing dianggap keramat dan seterusnya. Mila para Bapak Ibu, Islam niku jelas. Islam niku cetha gamblang. Kita ngajak kita ibadah mung tenggene Gusti Allah. Golek berkah mung tenggene Gusti Allah. Ndonga njejaluk mung tenggene Gusti Allah. Mboten tenggenipun lentune jelas cetha. Walaupun kadang enten tiyang sing muter-muter dengan berbagai macam alasan. Alasane daliye golek berkah. Lho berkah enten masjid niku tempat berkah. Alasane ngeten mriku napa niku enten mriku napak tilas dan seterusnya. Nggih. Nabi SAW ketika sak sampunipun angsal wahyu berturut-turut sing jenengipun Gua Hira. Gua pertama kali Nabi angsal wahyu. Niku mboten enten sahabat terus napak tilas teng mriku. Tempat dianggap keramat karo Nabi pertama kali itu wahyu enten mriku mboten enten. Sahabat paham enten mriku. Pengen golek berkah ten Masjid Nabawi enten Masjidil Haram. Boten munggah teng Gua Hira, padahal Gua Hira niku tempatnya terjal, enten gen tebing, bahaya banget niku. Ngeten nggih. Sakniki ditutup oleh pemerintah Saudi. Karena pertama ngene ya secara tempat berbahaya nek kepleset saged ya mati niku juru banget. Nomor kali enten mawon tiang-tiang niku praktek sing ya praktek-praktek kesirikan ning Gua Hira ditulisi nulis napa njaluk enten mriku bahkan enten sing ninggal KTP barang dendai cilokon lho KTP-ne kok wong Indonesia dideki wong enek-enek mawon wong Indonesia niku gitu dianggap keramat dan penjaluke dan terkabul KTP-ne ditinggal niku iki piye maksudnya gitu nggih enten meleh gitu nggih nenek-nenek saking Makassar gitu wong haji kok malah gunting kiswah Ka'bah gitu nggih kiswah Ka'bah gitu nggih. Akhirnya apa? Ditangkap kali petugas mereka. Nah, terus diinterogasi. Saat derenge diinterogasi, wekdal semanten untung diparani kali pihak KBRI gitu nggih. Dijajili. Mbah jenengan cara Jawane, basane Makassar. Jenengan iki gunting kiswah iki kepiye to karepe? Ya cara ditelesi-telesi karepe nggih jimat. Jedeke wong gitu nggih. Oh yang Mekah negeri tauhid kon ngibadah nang Gusti Allah malah golek jimat enten mriko ngeten. Lah terus ngeten wis sampean ku nek diinterogasi karo kepolisian, aja ngomong tinggi jimat. Nek sampean ngomong tinggi jimat lah cilaka sampe ora iso mulih engko. Lha pripun? Ngomong ae tinggi kenangan. Ini kenang-kenangan iki souvenir wis pengen tinggi pengiling-iling kenang-kenangan. Betul. Akhirnya ketika diinterogasi ya tinggi kenang-kenangan alasnya akhirnya mengkena istilahnya pasal perusahaan buatan pasal kesirikan ya pasal kesirikan lah berat nih maka ya perlu nih kita belajar tentang iman akidah sehingga buatan menyimpang padahal teng mriku niku ngibadah kudune teng Gusti Allah teng
Masjidil Haram itu malah terjadi penyimpangan-penyimpangan karena keyakinannya yang boten bener. Nah, salah ngaten para Bapak Ibu saya ngucap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.